Kerasa tahu si kerasa jak mriki. Sak kocar kacer Mas. Iya bangsa Jawa sejati to. Mboten napa niku mboten denger cara mlayu mboten napa. Mboten. Zaman alam pertama kok niku kok. Dadi mboten denger napa-napa mung sabda-sabda ngoten niku mawon. Malawapati berarti riyen teng mriki Mbah nggih. Nggih. Gusti Prabu Angling Dharma garwane Ibu Setyawati. Ngoten. Dadi niku kangge arwah kalih niku, makam niku. Oh. Sejarahnya kan sedo obong sekalian. Nggih, saestu nggih Pak Arya. Pengen